Lodio. Mbak Fitri namanya ya Mbak? Dalam? Namanya Mbak Fitri? Nggih, leres. Nggih, perkenalkan nama saya Idul. Mas Idul? Aduh. Kersane rumahan monggo cegat. Kula mriko. Nggih. Waduh, kula lek cedak-cedak kali dalang ingkang Bu Agus ngeten ra diter lho kula. Waduh. Kayak sampun enten sing gadah keteng wingking. Foto bebas mawon. Oh ngono. Oh, metu iso kok. Metu mburi iso, berarti secara diam-diam. Mbak penyanyi. Dalem nggih? Gak apa-apa. Oh, sakniki setunggal mboten cekap nggih. Pak Dalang ini kebun pulau liar. Oh, maten. Pun ngijini lho, sampean krungu to, Nggih. Tulungagung enek sejenenge Bos Kacung iku ae loro. Mosok ya Pak Dalang ya mek sitok. Aku tetep sitok. Mung Enggak? ngene sesuk lak prei kula. Ya, ya, Diparingi rezeki kali Pak Mujito. Bu Kesi langsung tak jak ning mall tak kon tuku baju kaya sampean ngene. Iya ta? Waduh. Ning lek sandal jinjit emoh, bojo kula nanti glundung malah yen. Ngeten. Oh nggih, ndang legrang mawon lho Pak Dalang. Mas Sayo, upami Mbak Kesi ngagem baju kados negri ngeten iki. Budal ning Ponorogo wonten kula ngeten. Bims. Ini apa ngono kuwi jenenge? Tegese gungan no Mbak Yuku Wow. dulur wedok. Niki kok ya ngatek gawe ngono wis. Kula nggih ngoten kok ya. Ngeten. Mbak Fitri, Nggih, Kang Mas. alhamdulillah sowan teng dalemipun Pak. Bapak Mujito, Pak Mujito. benar Bapak Mayor Mujito, selamat malam. Semoga hajatnya dilancarkan dan sehat-sehat, rezekinya lancar beserta ibu, nggih. Oke, amin. Pisumbang di saking sini. anu nggih, Mbak. Kula? Bapak Haji. Nggih, betul. Dari Bapak Haji Irfan Karadi dari Jombang. Oh, iya. Dan kula, Jenengan aslinya mana? kula tanggine sinten niki wau? Mbak E Mbak Tulungagung kula. Mbak Pino. Tulungagung nggih. Oh. Saya Tulungagung. Pengen perso jenengan tepang Gunung Bolo, Gunung Bolo. Bolo kuwi mbiyen anu bekasku. Oh. Bekas tak liwati maksudnya Mas. Omahku sik ngalor maneh. Jembatan Ngujang siji nggon ketek-ketek kae. Iya sing termasuk kaya Yo. Gareng. Ketek-ketek kae. Idul. Iya bener toh. Jembatan Ngujang nggon ketek-ketek. Ngidul. Kae ngidul. Enek bangsu protelon terus ngulon. Oh layak kula panggil teng mriko Mas. Nggih. Mbak Fitri ke selak ijo, selak ijo. Nggih, kula mantane niku, selak ijo niku. Nggih. Nggih, kula Badhe niki. nembang apa, Mbak? Lah nggih kula niku wau bingung saking mriki kok anu napa kula niki nggih sanes sinden nggih Jenengan campur sari lho. kula nggih radi-radi anu pripun kula. Jenengan Lorenza lah kulino to. Sing jadul-jadul. Oh ngaten. Nggih. Kula to. Nggih. Nggih radi. Anu Nggih kula manut mawon. Pokoke jalan ngoten mangke kan dibantu kali mbak-mbak Nggih ing to, sinden jenengan nggih. mau nitih napa? Kula nite anu Mobil? mboten dokar. Oh, iki ora tau jedot, Mbak. Ora kula biasanya dijedok malahan. wah berat ya. Waduh. Berat iki. Mau sindenku ngono kabeh genahku neraka aku men. Tambahan nggih. Anu riyen mawon napa sing lagi niku nggih nggih. Nggih. Loh, saya Mbak. Jenengan Napa? mboten kulino teng wayang to? Kula Ngene lho. namung sepindah niki kita sing teng wayang niku. Nah, lek ning wayang iki sutradarane niku dalang. Ketika dalang Ngoten. ngucap tungkang tambahan yo kudu sendika dawuh. Nah, ngoten lho. Ayo. Nggih.
Nggih, tadi ada request lagu itu tadi lagunya Campur Sari juga, tapi Campur Sari Senes Langgam lho Nggih, nggih. nggih, betul. Wonten lamunan mungkin saged dibawakan napa kula tak konfirmasi riyin kali Mas-mas niki napa pripun Mas Dalang. Oh, nggih. Aja tak celuk Pak nggih ngapunten lho, Mbak Kesi nggih. Kok Ora nggak apa-apa, pantes ora ya. apa-apa wong niku Lah umure sik 17. nggih ngeten setengah. lek dalu ngeten iki Pak Cahyo. Pak Cahyo. Pacitan mriku kali Mas Kentir niku lho nuwun sewu. Karo Kentir Sing pundi? Kentir pundi? Lah kek sing nyekel saron kan. Biasane ora Pak Cahyo ora. Sinten? Kung Cahyo. Kung Cahyo. Bareng iki Pak Aang iki guru ya dalang kok iso suwiyah ora ngono kuwi. Oh ngeten nggih. Mbak sampean ora ngerti to? Nggih, napa? Nun sewu lek enek penyanyi niku ngelok-ngelokne dalang, Nggih. ora manut karo dalang. Terus So lek niku? mati akhirnya dadi ngene iki. Lho niku kula biasane lek wis pacakane ilang dadine ngoten niku. Nggih, ngono kuwi ora apa-apa. Komedi meniku kudu manut. Sing penting aja nganti dadi ngene iki. bahaya. Aduh, hati-hati lho Mas yo. Nggih. Aja sok alok karo Mas Dalang. Boten, boten. Malati. Boten, aku ki ora tau walok karo Mas Cahyo, ora tau walok karo Mas Yoyo. Gur siji Pripun? ngrasani. Ya Allah, malah jeru niku. Pripun napa sidane Mbak Fitri? Nggih, nggih. Lamunan? Pripun? Oh nggih. Nggih, Ya. ingkang sing gampang-gampang mawon nggih. Nggih. Mergone aku ki ya uduk penyanyi sakjane Mas. Ya mek gur nyumbang lho iki. Oh ya ora apa-apa. Ya mek iso-isonan ya. Mboten napa-napa. Penting nyumbang Mas Cahyo nggih. Nggih, nggih. Penting nyumbang. Ya sing penting nyumbang donga ya penting lho Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken kanca-kanca Madangkara lamunan. Ayo enek Mbak Wirama. Ayo. Ayo. Atau papat tarang. Enggak. Sampe nyapa anteng langsung. Nggih to. Nyawan jenengan iki kula lungguh mawon pun marem kok. Waduh, iki adem-adem lho aku ya butuh disanding iki. Ya wis, ora masalah. Mungkin jenengan nyanyi kula tak cedak jenengan. Oh ya wis, manut sampeyan Mas. Nggih. Monggo. Monggo dipun aturaken lamunan. Ye. Joget ya Mas Gareng. Menari boyoke pun Julino kesane mengke mantun.
aja sindan ya koit no aku. Lah aku ki asline banci. Tenan, saestu. Aduh. Mas Gareng, niku wau joget pargoi to. Pargoi. Lah kok sampean sik kuat aku wis boyoken. Lho, jamumu kurang ampuh. Oke niku Jamune apa? Jamune nek wong Ponorogo ki ya sing amput endhog. Ndok. Endhog Jawa 10. Wong ngono. Karo apa nek? Diublek karo susu SGM. Ndak loro ae ndoke. Oh. Lah 10 para ya kelempoken ta ya. Mbak Fitri matur Nggih, nuwun matur sanget nuwun. kalian Bapak Haji Karnadi nggih. Nggih, Sama Pak terima Karnadi, kasih Bang. banyak. Ngapunten sanget kula nggih tasih niki Mboten nderek napa-napa. pagelaran wayang kulit. Mugi-mugi Bapak Dalang kalian tim sedaya kemawon diparingi sehat panjang umur. Amin. Rezekine lancar. Amin. Mas Gareng juga Amin, amin, nggih. amin, ya Jobnya Allah. juga banyak. Amin, amin, amin. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Mohon maaf bila ada kesalahan yang mungkin saya sengaja atau enggak. Juga buat beliaunya tuan rumah Bapak Mujito. betul Bapak Mayor Mujito beserta Ibu. Terima kasih Ibu. Tadi katanya ngantuk, tapi setelah ninggalin jenengan langsung ini, langsung semangat. Oh. Loh, maksudnya Ibu loh, Ibu Mujito, udah aku. Iya Mas ya. Nggih kula pamit rumiyin, mugi-mugi lancar sampai akhir acara Nggih, nggih. amin, amin, Terima amin. kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nggih.